Paham ya, terus niki kula aturaken. Terus wong muni persis nabi ku ra iso. Jelas teke nabi ittaqun nar walau bisikki tamrah. Ana hadis rada ora tamrah, malah mlesete repot meneh. Ya maksaron nisa tasaddaqna wala tahqirun najaratun tijaratiha walau firtanasatin. Wong wedok-wedok, kowe aja nyepelekno sedekah senajan to barang sepele. Sepele contone koyo sampil wedhus. Jadi kira iso sedekah to. Ngekeki tangga muk sikil pitik. Perkarane saiki ambil wedhus. Wah, yo edan kabeh nek ana wong Jawa ora iso sedekah, nak mayoran muk lare nyembelih pitik. Sing dicontohno Nabi sambil wedhus. Paham? Jadi nak sidik-sidik ada mulai tek rasul. Saiki buktikan sekian tek. Apalah hadis akeh aku. Lah itu makanya dimaknani secara usul fikih. Firsana satin adat orang Arab mayorane wedhus, maka Nabi nyontono wedhus. Maka kata wedhus tidak menjadi catatan hukum. Wedhus yo apik, sapi yo apik, pitik yo apik. Sing ora apik iku asu. Lah iku. Wes dadi jelas aturane. Paham ya? Lha ngono kok ora iso. Paham ya? Paham ya? Jadi mau sing pas tak kongkon balik mau. Tak kongkon tuku tong semo pinter rukin tapi pinter Mustafa. Pinter rukin kakon iki. Pinter rukin ya. Ya tapi soleh Mustafa. Mergo ora wani sepiku. Lah goblok sing ngene iki ya entuk ganjar. Lho nggih kan dawe Nabi kan manis tahada fa asoba falahu ajron wa in akhta falahu ajrun wahid. Istihad itu nak tepak ganjarane loro, nak ora tepak ganjaran sito. Mergo goblok Mustofa goblok sangka saking sopane moh nglawan teke kiyaine. Mulane goblok tapi yo terpelajar. Tapi yo goblok. Lah iku jeneng ganjaran. Lah iku jenenge ilmu usul napa? Fikih. Makanya di ilmu. Paham ya, terus niki penting kula aturaken. Mun sakniki balik teng niki. Sujud wau iki kula balik wau. Nabi kan dawuh umir tu an asjuda ala sakpati azumin. Cara mayoritas Syafi'iyah darani iku nganti dadi syarat sah. Tapi sebagian Syafi'iyah darani iku ora kudu dadi syarat. Sing pokok iku napa watul jabah. Enggak kok napa? Tapi nak kepengen sempurna ya sujude Mustafa berarti 7 anggota. Mbok syaratnya ngapal ora ora. Ngapal ora ora. Nah, tapi sing paling apik, paling pokok di luar iku sujude ati. Meniki kula latih. Senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujude ati ngaten kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, cara tak sahur saiki iso. Wiling-wilingan aku menungso. Kula misale yo diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kula niku izin mbek pangeran. Misal ape donga supaya ndak punya masalah iku izin. Isine iku wong dhe masalah iku pantes wong menungso. Wong menungso dadi objek hukum aturane pangeran. Dadi di masalah yo pantes. Sapa wae pantes. Dadi ape donga iku izin. Sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Mun Gusti nggih kersane. Lah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Syaikhul Qadir masyhur teng manaqib, la taqtarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarita. Fasallim lil kul fasallim al kul fasallim seperti la taqtarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarita. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe. Senajan kowe njaluk sik ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe rong salat duha wis di dhuwit ora. Cina ora tau duha duwe akeh. Nggih, Bos. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus di bojo, ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana nikmat. Tapi wong Islam kan donga Gusti dinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayat dongo seidina to. Tak dek wong kafir-kafir untuk hidayat itu sedurunge dongo ta ora usah. Gak usah kan. Tapi nek pengiran kersane.
Ya entuk. Lah nek kowe ndonga syarat entuk hidayat berarti wong kafir bakal entuk hidayat. Lah ora carane ndonga. Lah iku makome Sayyidul Qadir makom sujud. Wa bal wa halatun tika bala gawan urip. Ya wis. Fasalin lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Ben pangeran menjen sing duwe. Barno ae pangeran. Sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujudul qalbiyah begini donga iku izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun laraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas iku posisi ya lungguh, dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni. Buareng guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Aku bingung, bareng gede gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane namarat. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bisurati sayyin min suyuhi kono pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi Manjanik. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Akhir diwari gawe Manjanik ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku napa setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jare iku penemune setan yo ono kok ngono. Lah royaltine wis sapa iku. Walhasil akhirnya nganggo Manjanik. Nganggo napa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil itu Manjanik gede. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong, masyhur. Malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala. Kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampeno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis berso. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika fala. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menikono malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar tahu ayo bahaya sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril rarana terusane lho biar apa? Nanti menikono kan masalah kan. Sahabat Ibrahim apa hasbi min suali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min suali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa apa aku jalo. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamake Khalil ku akhillah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekeki gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno akhil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Ya wis. Mulane terus ning dunia sufi ana nanggeman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali wa terus fa suali wa sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali terus ketika aku donga fa suali wa biali syahidun li biftikori nah aku njaluk pangeran iku mau guling-gilingan nah aku butuh pangeran jadi nah aku donga njaluk pangeran mau guling-gilingan nah aku butuh pangeran syahidun li biftikori lha iku sujud ati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulane dari ethaf secara ihya ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing laraf abad. Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus satan niku mboten makom. Kulo di makom-makomno. Pisan tok mawon mboten usah kudu ping pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora di duwe, melarat tenan kulo teng perantauan sing omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pengen donga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pengiran wisin.
Mau urusan kelahiran iku njaluk pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artine kula kowe ora rasane dadi wong alim mari, tak warai, paham? Manjene isin tenan lho Gusti. Wedhus iku nglairno tanpa bidan yo lahir, sapi nglairno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi akhirnya kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih. Dalam keadaan bingung kan kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi ajjalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi ajjalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi misalnya kalau pas mangan, belalah seretan. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang seretan. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau musuh tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya kanak budu, iya kanak tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu sing terus aku rosil ini pas saat sholat itu saya rosil ini. Iya ajaran ini Fatihah kan. Iya kanak budu, wa iya kanak tak. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Jalur itu berarti kue ngakoni kue butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kue jalur kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jalur dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan kau yang ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Saya malah ning ati jare apian, jan sing ngene kok gak. Lah itu rasa judul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana budu, wa iya kana stam. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe dek kita rapi gelem. Weh bariku ke kodok kancam. Empo itu gelem ora urusane dekne ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak seneng wong wedok kan wis bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lendak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lalas senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Tanpa ngenteni disebadah dia, paham? Tanpa ngenteni. Wes saiki tak contohno, misalnya Ruhin ngamar cah wedok, ngamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling gak wong kancane mendingin. Ruhin ora wae pinter, tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin roh? Ruhin wis jawab, gelem gak ditak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rum jawab, Kabir rum jawab. Wah, kedisian Ruhin. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, mungkin lah ya, tapi yang buah, mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya ayyuhannasu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga pajak biasa-biasa saja, tambah meriang.
Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kados nyata iki majlis halal wal haram, pokoke yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, ngene tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri itu majlis halal wal haram. Tapi ana wiridane. Mosok aku ngene kira wiridan, buang kune. Terus setelah itu Allah tanya, "Wa alamu bi." Para malaikatku, wong kowe apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, mesti mau iman mawon ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye, kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka njaluk apa? Kepengen boten dun rokok, apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi gitu, Pak Melayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Mereka jaluk sapa nyembah jenengan. Lah aku ya mboten. Muga roh tambah nemen oleh maca tasbih. Pengiran dawuh, "Nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi wae aku ya wajar jenenge roh aku." Malaikat meriah bodoh dibeli. Takwane gak kepajar. Lha ning hadis sahih ternyata takwa kita ini luar biasa, barokah ra roh niki. Barokah napa? Mulane kira usah muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae, pokoke sing paham ya. Lho nggih tak hadis lah, bahal au ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Musa apa ora usah. Paham gitu, terus niki kula suwun kula ge seneng dina anak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen larat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham gitu. Sing ra payu-payu rabi Joko-joko sing ngaji mriki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe wedok yo ndonga ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to. Ono santri seneng ninge wayu putrane iki gedhe. Mesti ro candalemu ni nauzubillah kan. Candalem seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Weoso egois. Gusti, kalau juga orang mustajab, sampai ketemu pengiran sama, aku ngurungokno dogane dek, deknya berkali-kali istiadat orang untuk kue. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud waqtarib niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin lek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ra kena. Kula nang turun kadang gitu pengen merengut, gitu pengen napa wae kukur-kukur napa anggere eling ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan ra kuat dadi kawulane jenengan kula anggere kadang go jamu bojo mbok kecewa mbek tangga kecewa mbek santri kadang nggih kepen ngeluh tapi anggere eling Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan akhire guyu lah kadang guyu kok keliru diamu bojo diamu kok guyu malah tertinggal Tiang kok cilik kok guyu. Wah ya repot to. Lah terangno terus piye. Iya angel kan dadi wong usul yo angel. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak kowe urip wis. Tok ngamuk-ngamuk, tok merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono awak yo maklum, mergo Rahman Rahim mau dadi maklum ya ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alime ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya
sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Hilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbahani, Shahibul Hilyatil Auliya itu. Kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkatsir, itu namanya Muhammad bin Munkatsir, masyhur. Muhammad bin Munkatsir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkatsir. Itu nak ana wong fasik mati. Wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah yo. Teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terangno cara fikih kan yo. Rungokno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to ora? Islam lho, Mas. Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham ya? Keliru separuh. Nah, dawuh Nabi ngeten nggih. Niku rumono tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru. Ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene nyontokno rugen apa kiai cerai Rito ya, Mas. Nyora nyontokno kuwi repot kene daerah kiai, nyontokno rugen itu mesti. Udah protes ya. Protes ya gitu. Jadi misalnya gini ya. Nah, ning daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasanya bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kaya wong nganggur ning daerah kula penak. Ya aku yo. Kan sido kiri ki ngoten kula iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai induk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nek ana wong mati. Ya jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, ya tukang napa-napa. Jadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jantah ra kangelan. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modele ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kangelan ono mati dekne ono tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling kesel ya. Ya tapi paling bahagia aja kok. Ojo eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungono tenan iki. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah. Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, "Alaihi dainun, apa dia punya utang?" "Na'am ya Rasulullah dinaron." Ya, dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup bae 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup bae sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Bener? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti sak rugen diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangelnya urus dan urus. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, Qatadah seorang sahabat, ya Rasulullah, Huma alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah.
Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabannya. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum, apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian ini kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan mbek sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas sing mati sujud oleh ini saya tok ati. Sak sing mati ngoten niku saya ayo mun mati iki. Macam-macam kan. Aku lagi bolak-balik digugat ke tiang-tiang kutho, Bapak, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya tuh. Jenenge wis mati, saya iso mati ya saya. Begal wis mati, saya. Dewe tra itu dadi. Ada saja alasannya, lho malah. Cari takok alasane. Disebut kok ora siap. Kula sering ngimami lah teng desa kula. Kadang ya ono guru-guru SD sing PNS biasanya kritis. Gus, badhe tanglet. Oh jenengan nyaksekno saya apa? Saya wis mati. Dia nuakal. Lah iya wis mati ra iso nakal, sahabat. Masuk. Wong nang alim, kliru ono alasan. Kliru. Kliru piye tenan ya. Jadi kliru ono apa? Tenang. Kalau baleni mana ya? Terus nak tiang mati misalnya bunuh diri, ya paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati. Guling-gilingan nak mati apik mbek elek iku gitu. Tapi kudu ono sing nyolati piye setiap jenazah muslim itu berhak mendapat sholat. Lain Nabi iku terus apa coba bayangno piye wae bagi korban yang mangkel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat untuk pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban itu yang mangkel tenan. Wong utang dikemplang terus dadi melarate sak anak turun yo mangkel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing dadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk salat, ya dibagi solu ala sahibi. Separuh. Lho nek soal adat ning gone pondok-pondok kan ngoten nggih. Nak kula dereng nate jarang lampahi. Biasane kan nggih nek niki wonten hak adami menawi sithik nggih brokno nggih nek menawi amrot diprunggu semuni nggih ora sing utangi. Bungak-bungak buat tergur. Iku ora sing duwe. Cara duwe 10 juta digawa. Diparani kapan-kapan tetep dari sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi yo lakone nggo iling-ilingan, nggo kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jan kula nek kiai tenan. Kula jajal ibrok yo nate, istibrok yo nate, jajal ora yo nate. Ketika jajal ora ya langsung medun ya ditangkleti. Gus, kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing mending nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Wis mikir piye nggih Gus. Ngrame tok nggih. Saniki jok era kula niku udah rapati wajib istibrok. Ngerti ngawiti kula tetep dadi tren. Penake terkenal ngalim kan niku. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula anggere jenazah wong masalah biasane terkenal nang wakal wis kula nak kan nglepas keluargane ben jalukno sepuro go jaman teng donya nakal iki kula biasane pone ngene pon mati iki jenengan cek gedeng wong mati sampean kok cek gedeng ben nabuk iki susul mati ya mrene Jare apa kudu aja cek saksi dia mangkel wong wis mati kok nyepuro ora gelem sampean cek gedang susul mikir, waduh kok nyusul nyepuro wae Gus. Omong kelong tidak apik cak angel lho. Lah nek pencet gedang pengen apa hen? Sul. Angel ngatur. Paham ya dadi kula suwun niki ngaji tenan iki terus niki kitab Ithaf. Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke.
Niki sare ikhya terus wa madaru hadi toriko ala hadi sadqa eling-eling wa madaru hadi toriko ala hadi sadqa. Jadi toriko Naqsabandiyah, cek Qadariyah, cek Sadiliyah, cek Tijaniyah, Satoriyah kabeh iku pokoke kancine kasih lu tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi carane ya legowo. Ya wae kados Muhammad bin Munkadir. Nek fasik disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Nak nganti Allah iku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro mung sing dosane gedhe. Aku izin sama pangeran. Wong nangis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati jenengan wong sae jawabe Muhammad bin Qadir aku ora krono fasik iku aku izin mbek pangeran nak nganti Allah pirsa aku darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane walhasil ala kowe Muhammad bin Munkadir ambek Allah Subhanahu kowe wani ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko marai dadi presiden yang buruk. Pangeran apa mbok gurui ngono. Mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni, nanti jadi presiden hukum yang buruk. Mani iki mensomasi. Tolonglah Gusti hukum yang tegas. Biasa memang. Lalu Muhammad bin Qadir, ketika dia nyorati wong fasik ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku isin ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan ora mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isin mbek pangeran. Sami kados kula niku anggere susah. Kula ge menungso kan, ge kecewa mbek kados kula kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pangeran. Sing kritinge sapa kapan. Dan kan aku kecewa baru kan, kecewa desainnya pengen, desain itu nih sampai. Tapi rakyat kecewa ya mangkal lo tentang. Mau angker kan tak kurangkan batu ini turun terus sirai itu kemuli. Zaman kalau cek kontrak tentang kota gede itu, kan ujung butuh aku itu rambutan terus mau bosan terus batu aku ya. Mau tuh teko serokokan, barokokan kemulan sirai turun. Mau terus mangkal lo lihat batu. Tapi yang eling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Wong masalahe akeh ngono ya kok saged di. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullas. Pun Gusti. Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Mane eling-eling dadi ati sing sujud terus. Sujude wong macam-macam. Nah sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fase iku. Krana kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiang-tiang sing fase. Iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diundang salat tetep rawuh napa? Salat. Yo soal kok akhirnya pangeran nglarang urusane pangeran tapi Nabi tetep salat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro, paham? Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kersa rawuh bagi Nabi. Nah niki melane kula ijazahi si kiai-kiai biasa dadi kiai nek diundang wong fasik mati kon nyolati. Nak kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macam-macam. Iku wis niate kula niku izin ambek pangeran. Nek izin gawe wong izin. Tapi nek anut syariat, nek ngrasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh nopo? Sentral. Lha kan iku aku GR. Mergo ukurane dipake iku jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ngape menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah kula sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya riyen nggih tiyang apik, tapi matine bunuh diri. Gara-gara bojone kakan pola. Wah, iku tak desa namane nyolati. Lucu ku malah walian. Sing wani nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Akhire sing salat wong alim tok. Wong limo wong alim kabeh. Malah bejo dene akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri ku. Ra oleh. Mudine rawani, ustaze rawani. Sing wani wong alim. Kan cocok kan jiran kok wani wong limo alim kabeh. Bariku sing wong alim do getun. Tapi sing wong alim yo kuwatir nek sing salat akeh akhire mun boten usah dinar. Malah dadi repot.
Tapi saya pastikan, kalau percaya tentang teks niku, sampean kalau nggak percaya baca di teks hadis babuman alihiden itu waki sabiman alihiden kullu murtakibi kabirotin. Itu sebaiknya yunasof di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan sallu ala sohibikum nopo sallu ala sohibikum. Itu nih kau nyolati ya kurang usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya, misalnya Rasulullah atau wali atau ulama, wong sing mati oplosan. Sing nyolati padha aki imam masjid yang mati pas sujud. Sesuatu kan mendingin, ternyata sama saja. Paham ya? Kan tidak ada jera, tidak ada nopo terapi kan tidak ada. Nah, tempat ini ada TV, padha. Apa akeh wong soleh? Ya bener lah, wong soleh mriki malah. Tapi salat mriki rapati seru, mereka nak teko terus salat mulai seru. Ndera kula seru. Ya semua tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok ruwa ki gelombang kedua ketiga. Mula riyen bapak kapundhut nganti mangkel wis sing imam ora berber. Wah dhewe piye disarekno kapan amen. Bareng ape diumuno salat keberapa MC-ne tak mumpun pun pasake jenazah. Suwan sing ndongakno malah rupet nih. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya di satu sisi jenazah kudu cepet nang sarean dari Nabi nak apik benang tok nang apike. Tapi di siang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri yang dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoke misale rukin mati, ya misale mati sampai itu ya sambal wis jero ya. Bagaimana? Nah dekne wong apik ya benang tok apa ya? Swarga. Nak boten melarat wis senang bar. Dewe Nabi kan Nabi tak ngendikan kan seni. Asri bil janazah. Janazah iku cepetno. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik bilang cepet tok kene mata. Wa intaku wa dzalika wa intaku syarron fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo ngelek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang buak nang wes. Jadi Nabi ngedikan dua kemungkinan, nak apik benangin swarga, nak elek lha opo kok rumah. Wes. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma anak sing apik ben cepet. Nah ning swarga ning enak lha kok. Nak sing elek lha opo kok rumah. Jam piro kan pitu? Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi thariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqaqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah nggih namung sak sujudan iki tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu al-fatihah.